Pagi. Masuk. Mas. Ayo. Hajar terus. Tarik gemeter, guys, ini guys, kan ditarik. Hajar, kita digondol, gondol apa lagi? Gondol apa, guys, ini guys. Halo bro, mancing lagi bro. Hari ini kita mencoba kolam yang sudah tutup bro. Oke, kolamnya bro. Oleh opo guys? Sepi, gak ono kondolan plus. Kau pancing sak arat-arat, kau onok sautan basi piye. Pancing siji loro telu papat limo enam, pancing enam bro, ga ono sinti kondol plus bro bro, piye iki bro bro, kolam sak sendok ini iki padahal bro, kok ga ono sautan plus bro bro, piye iki. Tetap semangat bro. Gak ono sautan bro. Cuma dapat satu bro. Hari ini dapat babon satu bro. Dapat castingan bro. Besar bro. Karena di sini nggak ada kondolan bro, kita pindah spot bro. Mancing dek tambak wae bro, kaya wae wae bro, so pengerti jackpot bro. Oke dah, jelas positif iki oleh iwak iki. Ket mau kok oleh sautan iki, opo iki. Yang gini bro, coba.
tutuk itu apa? Kodol apa guys? Iki guys. Ke ono isine ku ya Allah. Urik apa ini? Meracik umpan bos, apa ngerti oleh tumbru bos? Kit mau isu kok kati kodol iwake kepiye? Kodol apa iki? Opo iki? Ayo Rip. Korek guys. Koreng Rip, dikoreng. Mantap. Koreng iku. Alhamdulillah, ono sing nek digoreng. Bani wae keting sak jeneng-jeneng. Alhamdulillah. Arek kemeter gas, gas suwine gas, kan ditarik-tarik. Hajar, iki yo digondol, iki digondol apa iki? Ayo, mana? Ayo. Iya. Ayo, terus. Terus. Terus mulai teko iwake. Ajar terus. Ajar. Ayo. Iki opo iki? Opo iki? Ya Allah, kono iwake. Strike opo iku? Ya. Iwak sak sendok, bos, bos. Gak kena digoreng. Ketulitan iwa opo toh iki. Piye tapi iki dikontrol opo iki? Oh, strek. Langsung dobel. Mantap, kena digoreng. Cocok. Opo iki? Opo iki? Ya Allah, cili. Strike lah bro. Oke. Strike apa iki? Oh, opo iki? Strike bos. Jackpot bos. Opo iki? Masuk. Mas. Acar terus. Acar terus. Acar terus. Wah, papon temen rek. Kamu enggak setike palsu. Real palsu. Kamu enggak muga. Ayo. Ayo. Cepel tak kak riling. Ayo. Po. Mantap. Jackpot. Mantap. Jebret. Ya Allah, lak petik iku. Iwak enak iki, Bro. Digoreng, Bro. Goreng kering, Bro, iki, Bro. Mantap. Kan betok, Bro, kan betok, Bro. Goreng kering, Bro, iki, Bro. Paling iku ket mau sing ngriwu iku. Ayo. Hajar terus. Ya Allah, kono isine.
Aduh. Hai, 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 punyamu guys. Ay, you guys. Hajar. Jepret. Strike. Iki, strike. Hajar. Kau di sini. Iko lo, situ. Hancar pisan. Uwis iko. Loh, kak ditru, woy. Hancar iko. Ada iwa pisan. Hajar. Oh, rilis iku gak kena digoreng. Mbak Sili, Mbak sak sendok. Hajar terus. Ya Allah, iki sak sendok, guys. Tarilis guys. Dirilis saja guys. Ayo. Hajar terus. Guys, kali terus dong. Ayo, leren, topol. Ayo, hajar terus. Ya, hajar kau diwae. Hajar terus. Ya. Kali terus dong. Topol. Ayo. Lanjut. Kali terus dong. Lanjut. Hajar. Kau tak iwak bos. Bos. Mulai sih bos. Mulai sa iwakan bos. Menimane bos. Sing penting hore. Wassalam.